hati gue. Okay. Mending berawi tinggi blok anu. Menarik ben. Ben gak apa-apa iki, Mas. Tuh, pupune tut ketokno ae wedok arek kuwi. Lah. Gak iso, Mas. Lali gawe iso. Mungkin gak ben gak ngetarani nek. Yo, siap. Wis pre manggung ki turu lho Mas, ben pre ben turu ki ora mitos. Tetep berkarir lur. Sik sabar. Durasine piro Mas? Ora usah suwi-suwi vloge 10 menit, 15 menit ora lho, nyapu suwi-suwi. Yo toh. Yo ngarep nom. Foto Mas. Iki. Es. Ben. Elah yo ben salah pikir thumbnail screen. Sowen. Rasa dipikir. Thumbnail elah yo ben. Yo ben. Boketan kape, wong loro iku ana iki. Gak cukup. Dere main film to Mas, di ben tambah rame. Alah, wis ngene kesel lek lur to pemain film malah kon mikir malah ora pinter acting ya. Kita keluar ini sih mas, beneran ya betul. Yuk, anu tambahin ya, foto telu, bisa nggak? Foto nih? Ya, nih gini. Lupa ngumpul. Ya songgol nyekrin aja. Oh. Nyekrin songgol anu aja. YouTube siapa mas? YouTube dewe, engkau enak. Channel YouTube jenenge Punar. Jadi anu nih enak pernah ya, Supardi ya channelnya. Anu nih. Pencarian lo sama aku nih channel. Channelnya Supardia ya lo ya. Jenis channel Supardia ya, Supardia aja ya, piye. Besok upload. Judulnya. Tunggu lagi. Gambar nih. Vlog edan. Vlog edan. Piye? Vlog piye? Judulnya apa lho? Vlog apa? Vlog. Yo Bali vlog nae. Piye? Vlog Bali. Yang menarik vlog Bali. Vlog Bali. Vlog dagelan ngene lho, ben enak kuwi. Ning anu jenenge Supardi Aye ae. Yeah.
Dadi kok tebar gitu. Vlog dagelan selos. Nah. Dagelan Brodi. Brodi kalian-kalian. Vlog dagelan. Warnane sing jreng ngono ae. Oke. Cenderaku imalan Bali ini. Bali ini rada medeno tak kena. Ah, wira rada medene, beran nubrak. Ya gede lo malan. Mending mau lo, 95 ae. Piro iki? Samene tidurnya kita ireng mas, selalu mentok itu. Lalu gue berapa ukuran ini? 100. 100? 110 nih. Lah gue rata durna si dia dagelan ini. Seperti itulah kita. Tapi kurang miring si dia. Rangin lo, seret, lanyangkung. Iki nih sih kurang isor masuk. Kurang isor. Dah, kurang ini sih ding. Kurang cerah ki warnane. Warnane sih mau Inggris. Biru tapi enggak lo. Tulisannya mas kaya Darboy lo. Darboy emang vlog dagelan jenengnya tuh kaya Darboy sengi vlog iya iya ini warna tulisannya mas nah sing rada ngisor wingkel lah aku lo si rada padang ya rada ngisor anu nih warnanya rada ngisor sih di si ngisornya lah jutus kaya wis jutus karo putih lise iya oke gede no ya tulisannya ben ngebuki layar bisa nah. Sabar, sabar sih sabar. Saya diedit, sabar toh. Ini mas. Vlog dagelan lang. Opo anu ae. Ijo opo ke? Stabilo. Ben rodok pau wadang pisan. Piye? Apa ra ijo stabilo? Piye? Paling orang matching karo sing abang. Apa iki sih? Apa iki? Ya wis kuwi ya. Part 1. Part 1. Ana part-part sing ngulur. Ana part-part e. Iki lo Anggun Pramudita. Ngapa Mbak Anggun? Seto tak kelain hiburan gitu. Ben kau ini enak hiburan, enak tontonan. Ini ditambahin foto book mas, gak kayak tulisan Bali ini. Iya. Rumah saku ramai cing. Rumah saku.
tapi apik sih. Di opacity ra kena. Nek burine. Burine langsung ireng tapi Mas. Soalnya sekap. Maksudku ini tinggi nutupi bok-bok gitu. Bisa saya spill deh. Bertanya-tanya malam. Ini tidak Mas Farti foto lagu. Seperti dalam tutorial gitar hitam dangdut. Bagaimana Mas? Yes, meninggi menurutmu. Meninggi. Part 1 lur, tenang. Saya ngenteni tukang goda tani. Kawan, piye ilang ya kata-kata ini buri, Masa ilang? Ilang re, kius, ini anu mu, ini editan mu.